Gerangin. Oh niki channel napa Bapak? Channel napa? Channel kono ae. Kono ae. Nggih, kono ae. Mbak Li. Panasonic. Tipenya napa niku? HD F180 Full HD. Ate kaya kok maca. Oh, tren-tren iki monggo. Anu Bu, amin nyun sewu wedine nek digendam mengke nggih. Cincin napa dilebetne tas riyen lho. Di pundhune es teh nggih. Adek buat Kene iki dunia inom kok yo sembarang kok iki. Iki saya iki. Mas Mas. Aku hanya aku ngene. Sing wong bener sing wong iki. Tak kok nek wong iki. Aku opo? Paling mesti pakai kok. Ibu. Pindah tisu. Kedua tiga. Apa kita dodolan barangnya ini? Ini bagus. Senyum. Magerangin Oh, Mas. Nyonya. Oh, Mas, Bu. Nyonya besar nih. Nggih, Mas, ini langsung kalian itu goreng ngono. Misi ini bangsa Bu. Nggih. Nggih, ane kok langsung tangkep ibu dulu kene. Ibadah lho, Mbak. Nggih. Niki napa? Mau nyuwun lagune pun, Mbak? Magelang. Oh, Gorangin. Mbak nyanyi boleh? Mau nyanyi? Oh, batuk lha lho. Sama aku juga lagi batuk, Mbak. Delok ketok lek penyanyi laris ora kaya tanggapan Mbak. Batuk ini berarti laris. Oh ngono berarti sing batuk lah. Tapi aku gak, aku nek Lek mana ora pate laris. soalnya aku dhewe iki ngono. Mane ra watuk diomong watuk kok ngomong bablasan. Nggih, siap. Tembangipun monggo merdeka ingkang diatur naturaken. Nggih, sambil menika sabar. Terus doyanipun telah. Titik pipit. Bantu tante titik pipit. Tante girang. Tante. Siluman ular menika, Bu. Dibantu titik sana ya. Biawak. Nggih. Apa lagunya? Negorangin. Oh niki channel napa Bapak? Channel napa? Channel kono ae. Kono ae. Nggih, kono ae. Mbak Li. Panasonic. Tipenya napa niku? HD F180 Full HD. Ate kaya kok maca. Ngoten niku regine pinten lho, Pak? Terus saengket ngredit. Kredit. Buyangeten. Kumpul mulu, Mas. Mulu. Berikut.
Nan, jenengan, mbak pilih bangke ngerasa penerbangan nopo. Alah sambel kemangi, Mbak Nana, spesial nih kayak Mbak Nana kayak nyanyi pas monggo bisa koleksi spesial kayak Mbak Nana. Satu lagu monggo spesial dipenantarakan di kata dari mawon jauh saya dari tamu temangipun sambut dipenantarakan matur gimana dulu bisa kata terus panglipur bisa setunggal olah kembali mereka kasih kesantawis panglipur saya para kateng anugerah bising hormati para mangke.
Sudah minum, Cak. Sudah Oke, pas. ini tadi dina apa ya untuk saya ya? Dina apa? Gaya jengkok Malaysia sudah pas. Oke, terima kasih Mas Dulu Eko. tuh kamu maju pun boleh lah, tak apa. Apa ya? Onje, siap. Bobo saya longso datuk. Ojo lho, ojo. Jadi kakek para tamu sugeng laku sugeng menikmati jangan menanti apa gitu. Uli-uliannya suwi ya. Lur, acaranya ketemu Bu Nyai. Ki kanca SD. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, sing penting kan oleh duit. Gitu. Wis penting disyukuri kok sapa gayan ki. Waduh usaha ya Mbak Li. Lah nggih. Sing penting usaha. Usaha nggih ndonga nggih. Lah penting ku. Lah nggih. Iki nasi tak cukupne apa? Nasane Cukup di wis teko. Ya, Pra. Ini lho karo youtuber to. Nek ketemu wong mantu karo Bu Nyai iki kanca saangkatan lho mbiyen lho. Saiki wis alhamdulillah. Sik wes ndang krupet nggih, Bu. Padha kurune, Bu. Lah Pak ngene ngene lho. Ndang becek engko jam 8 budal. Riyen SD-ne padha kur-kurune. Bapak cuwil ya Mbak. Saniki kur kan. Iki sabane. Lha kaya SD kae kanca SD kae. Udah datang kaki guys, gantian. Oke, mangga. Ini kadang pindah. Ini pindah ini anu juga. Konten ini. Ya,